gawe reggae lagi reggae dangdut drum oke wonten Mbak Dwi Mustika Ti Tanjake monggo wonten Dwi Mustika Wilujeng dalu nggih wilujeng dalu Mas Bayu Asmoro Mbak Dwi Mustika saking Kota Bung Karno Blitar. Alhamdulillah panggih malih kalian Mas Bayu Asmoro MC kondangnya Trenggalek. Aku lagi ketemu bolo-bolo Ardi Putra Audio seneng. Apa ya? neh operatornya Mas Basir kadang nih Mas Basir mesti tibon. Diingin daleme Pak Waras Rejosari. Tibon ngendi Mas? Wah aku ora kok tibon. Pas nge-MC campur sarinya Mas Japrak Muda Laras ya. Tak kira lek diparingi minuman ki ora-orane bir. Kok dudu to? Solar. Cuaca balik mulai jam 12 ya. Lewat alas lho Kali Dawir. Mesti lali sama Kali Dawir. Wah, nguyuh kebelet ya. Sepedaku lek kok nelusuk ning alas. Nggih Mas Basir di wae. Wis keprung nggih Mas Basir. Nggih Mbak Tika. Niki wonten pambukan saking para sesepuh pinisepuh ngersakaken podang kuning. Saking Bapak? Nggih ingkang baken menika para sesepuh pinisepuh wau dulur-dulur para labi. Nggih. Terus para trima tamu. Artine panambut tamu. Podang kuning lek Rama Wibowo ibaratnya maem ra gawe sayur, Bos. Enggak dae duduh Mas Bayu. Mumpung ngundang Mas Parni. Mas Parni wah. Sesepuh bintang kawedar. Pendembong handalnya Tanggung Gunung niku. Ya, selain niku nggih bintang tamune biasane ana Setyo Pradonga. Sompler budaya ya Mas Parni. Ting-tingane, Bos. Aku gampang. Ya iki mau anu Mbah Bron iki mau nggih unduh jeruk nggih. Jeruk kok. Iya, duetke ya bawane ya. Nggih. Nadyan wujud temong paksi hagawe talining bronto. Nggih, niki mengke ingkang ngersa nembang teng mriki ugi disumanggakaken wonten nggih Mas Bayu. Niku sampun datane mlebet teng kula kathah. Oh sampun Mas Fuad. Wah, Mas Terus Fuad. Pak D Yani. Nggih. Alus manis merak ati waswenggon kula lono. Lelono niku artine napa Mas Bayu? Lelono itu kan ngendang. Oh tukang ngendang. Iya tegese ngangen-ngangen. Oh ngangen-ngangen ya. Monggo bajetke. Golek isi podang jenah. Golek aku gawe kode ting ngono ganti. Weting ya. Ibo bunga ing atiku. Ting ora? Ting wis saiki sampean ayo. Nyanding bisa ting Dadi ting tombo Wah bener
mangke wonten ingkang badhe ngersakaken langen tayub. Nggih, ugi disumanggakaken. Sampure nggih dipun caosi Sampun Pak De dipun Bro. saosi, nggih. Nggih. Mbah Kadeni monggo mriki langen tayub teng mriki monggo. Nggih Mbah Kadeni mbok badhe ngersakaken Pundi Mbah Kadeni? badhe langen beksan Wirama Tayub kasumanggakaken. Mas Tek Sugeng rawuh Mas Tek Mebel iki para penyanyi. Monggo podang kuning dados. Mas Fuad cekap menika mangke siap bergabung Mas Fuad. Sesaran campur sari bintang kawedar. Yang punya sudiro keren Mas Tio. Bahwa Mbah Kadeni ingkang pundi? Monggo Mbah Kadeni. Mbah Kung kalih Bapak Markom Beksan Tayub serapat dipun aturaken mangke nggih. Mbah kalih Pak De Markom. Monggo katuran tinggal panggung. Adi Markom
Deyani Pak Deyani saking sini masih bersama Campur Sari Bintang Kawedar dengan Pak Bro Sadi Ardi Putra Audio Artalik Patu Musuh Sumirat kuning sumunar Surya Wati kaya mutawati pujalku karo kowe saya kabruku bangke Terima kasih Mas Parmin. Oke, mangke dipun lajengaken Pakde Yani menawi ingkang mangke dipun kersakaken Nggih, Mas saking Bayu. Bintang Kawedar saged dipun pinangkani Siap. Bintang Kawedar ngidap-ngidapi campur sari. Ngidap-ngidapi pokoknya. Nggih awet versi langgam campur sari Juga tayub ada. dangdutan Dangdutan versi dipun rock aturaken. juga ada ya, Mas Bayu. Nggih. Menika saking dulur kula niki Mas Fuad kersanipun minggah panggung mangke ugi saking Ayahe Raka Mas Suyat bakul kayu napa malih mboten kata lupen Mbah Wolukman Oh, Mbak Waluman. yang punya nggih. Wonosari. Menika saking Mas Fuad kersanipun minggah panggung tembange Lintang Asmara. Bu Markum mangke nggih request lagu khusus untuk Mbak Nur Azizah lagune Dewa Trisno. Nggih, badhe disawer. Mas Fuad kersanipun minggah panggung Nggih, sepote niki pun gawe pidatone Mas Fuad. 5 slendro Mas. 5 slendro ora jarenan. Ya. Jopodo nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja pertengen dikongkon yo sing Mereka Mas Fuad. Mas Fuad. Namanya saya sangat. Nggih, oh pupusing nelongso Mas, cocok. Kleru lagu nulis mau. Kleru ya Mas Bayu. Pupusing nelongso. Update lagu aja. Oh, apa iki? Apa iki? Biasanya Apa iki tenan Mas? Nggih. Pakai bawa dulu. Tambahan request lagu dari penonton live streaming dari Ya. SN 104 channel Lagunya dan apa? juga dari Hatiku Channel. Hatiku Channel. Ono request lagu Tombo Kangen sing di requestnya kanggo Mbak Gebi Asmara. Siap, nanti juga Gebi, dilayani. Mas sampean dapat tugas Tombo Kangen loh, Geb. Nggih, monggo Mas. Mas Fuad. Oke, Mas Fuad, monggo Mas Fuad.
Masinyo Sukan pesonamu. yang punya Sudiro Tren oke kali talun Bu domisili Masinyo coba Bu oke Mas buat Nggih, dulur sepurane. Nggih. Ngapunten. Oke. Geral dulu nggih Mas Fuad. Nggih. Sendirian apa sama istrinya tadi ke sini? Piyambakan, Oh, Mbak. piyambakan. Kalih mas-mas koncone nggih. Oke. Ral dulu. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung dirasaku kang masrungono tangisku bacike kowe saka uripku Pari pasan ngrangge lintang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresna Iki wis aku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu Insya Allah aku wis lila wong tulus ya Mas bubu sing nelongso Ardi Putra Audio bintang kawedar sajo Kene apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalne aku menting ke wong liya apa rasa tresnaku saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara
Mas Fuad, ini lagunya kan duet, pupu sing nelongso. Lagu duet kira dibagi di paruh separuh-separuh. Enggak enak, kurang. Mas Fuad infonya ini mau, Mas Bayu, ini lagunya Tali Kotan. Berarti tanduk malah Iya no, gen cocok genep siji. Iya, Ya, ini mau kan duet berarti separuh-separuh. Aku tuh info, harus mejane Mas Maji. Iya. Oke, wes eman-eman lagi nggane panggung suaranya penak kayak gini. Enak iku ngono Mas Oke, Bayu. matur suwun dari Warung Gendut. Oke. Oh iya, Warung Gendut Kondeang. Mbak ya Allah, Dwi. aku enggak titen. Makane Mbak ngene terus malah cuantik kok. Iya. Terus cuantik ibu cuantik. Aku mau malah kleru. Mbak Dwi, tak kira oleh Ellen. Ellen ini garwane Mas Freddy. Iya, meh mirip ya Mas ya. Warung Gendut, terima kasih Mbak Dwi. Terus Mas Freddy. Heeh, ada Mas Freddy. Tembangnya Tali Kotan. Oh, Tali Kotang. Cocok. Ya tetep loh. Galau? Hah? Wah, lara karo sampean jenenge anu. Lara karo Tika pulang saja. Oh, begitu ya. Oke. Mas Fuad. Iya. Ya. Mas Fuad batike dan jos. Badi iki mesti anyar iki mang budal Ngelingke penyiar Pendowo. Oh, Pendowo Putra. Saiful Fuad. Radio Pendowo tulung aku. Oh iya. Penyiar iki. Oh, Mas lagi mau ya Mas Allah Saiful Fuad. dilabuhi teko kono sampai tekan kene. Monggo. Ya. Tali Kotan. Monggo, nggih. Bintang Kamedar. Nggih. Oke, ini terspesial untuk siapa Mas lagunya Tali Kotang? Nggih bojone dhewe, Mbak. Oh, bojone dhewe. Loh, biasanya Lek, bojone nggih. ra melu kangge sapa ngono lho Mas ya. Mbake sing ayu wis malah kepyo. Nggih. Waduh, Nggih, ngapunten. Nggih. jujur ya, setia Mas ya. Siap timbungan ada. Sobat Mulya kudu munggah. Nggih. Ngregengaken suasana. Monggo. Tali Kotan. Oke, monggo Mas. Bergabung bareng-bareng kita awak jari. Oke. Ayo Mbak Bro. Mbak Bro mungkin kudu nyanyi. Yen wis aku kone wujud tali sak
Matur suwun Bintang Kawedar. Nggih. Monggo dilanjut Mas Bayu Asmara. Nggih. Dwi Mustika. Matur suwun. Nggih saking campur sari Bintang Kawedar. Mereka wau wonten ing putaran ingkang sepisan. Artinya mereka season yang pertama. Kirang setunggal ingkang dereng kula tampilaken. Gebi Asmara. Wonten pamundutan tembange Tombo Kangen. Iki duduke kangen kula panjenengan sedaya Bintang Kawedar warga masyarakat Wonosari Kalibatur. Niki tembange